pemirsa pamirsa suci mujetaken setegaleng tanaman Engkang Katah Bupati pun. Salah sugali pun nggih mereka dipun pundhut ronipun kangge kabetahan kelir werni ijem alami miginipun kangge daharan. Kados mekaten menika wujudipun tanaman suci utawi Engkang gadah nami latin Pleomele angustifolia, suci kalebet tanaman perdutawanan. Sucik kathah dipun tanam ing kebon menapa dene pekawisan kangge dipun pundhut ronipun ingkang dipun ginakaken kangge kelir alami daharan werni ijem suci kathah dipun ginakaken kangge damel klepon kue lumpur ijem putu mayang lan sanes-sanesipun kabandingaken kaliyan ron pandan ron suji langkung ijem petanipun ron suci mboten gondo arum kados dene pandan gebab menika ingkang damel Ro Suci kathah dipun ginaaken, jalaran dipun selarasaen kalian kabetahan, Jalaran boten seddayodaran weni je mekaten ketang ginaaken goto pandan. Kejawi dados kelir alami, tiang kataah naunum suju kangggi dipun pundut sekaripun, Jaan wujud dipun sekar Suci ingkang indah. sawetawis ing donyaning pangobatan tradisional menopo dene herbal tanaman suci mujudake taneman ingkang aji sanget jalaran saking rimpang oyotipun menika saged dipun dadosaken minangka pusada leukemia ingkang murakabi sanget saking sakatahing mupangat suci menika temtunipun boten wonten kelentunipun ing pekawisan griya panjenengan dipun tanami suci jalaran werni suci ingkang alami mekaten langkung aman sarta boten ngandut racun Kalian kelir sintetis utawi kimia mekaten Adinugroho lan Wendy Wicaksana asung pawartos